muro saking jroning praja gunging kang balakuswa Prabu sananira lir surya wedalira saking nidhi arsa madangi jagat duk mungupaning sapucak ing wukir marbabatang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung parkane sang mahasida Gusti tasih ira amang-mang kelangkung sahari-hari ratri mring kusuma angin dangi Atyanawati wonten timbalan ing adhawuh sinuwun Yayi Samba nuwun kula wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Koko Prabu Yayi wis ilang rasa sumelang lan kuwatir penggalihipun kakang iki pancen wis rila legawa lair sing batin anggonku kepingin bakal misuda ambiwado ndhaupake sira sakloron supaya pun kakang ya ben ketok wibawa nggonku ngreksa marang panjenengan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dening paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring dawuh ingkang kados mekaten Atyanawati wonten timbalan iki ngadham wis kono dina iki kowe mlebu menyang jero Datulaya mrentahna kawan para putri karben padha ndandani karo kowe supaya kowe dandan cara temanten mengko panjenengan ingsun ingkang bakal diwada ana setinggil negara Traju Tresna iki mekaten sinuwun iya yen ngesaken dawuh paduka sinuwun wis kono manjika jeneng Kedaton Pancatnyana wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun lawan kowe
Wilmuna wonten timbalan iki kadhawuh sinuwun. Coba aku njaluk panemumu wong sakloron. Anggon ingsun Darbi Sedya bakal misuda Yati Samba dawuh kelawan Anyanawati. Manut panemumu piye? Ya becik to Pancatnyana. Iye, sae. Namung sae ingkang kados pundi? Dene lho cik tumraping anggonku misuda anggonku mbiwada kawan kadangku supaya katon becik katon wibawa upamane yen to kapireng lawan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara mindah baya kaya apa penggali Kanjeng Rama Prabu mesti rak suka nggih namung nyuwun pangapunten badya kados pundi Dewi Anyanawati menika pepunden negari Traju Trisna kok ngono inggih menika garwa paduka ingkang sah menika semanten panjenengan nggih nglamar dhateng negari Timpura Retna dipun tampi panjenengan nggih dipun pahargya sing neksen para raja Narpati yen to Prabu Boma Narakasura ya Prabu Anumstija dawuh kelawan Anyanawati putri Timpura Retna menika rak garwa Prameswari ingkang panjenengan gadang-gadang Siang Pantara Ratri nalika panjenengan tasih jejaka kemawon menawi sampun mundhut tetimbangan kaliyan kula sampun matur panjenengan menika narindra ing taksih gotang sinuwun tegesipun dereng kagungan garwa Prameswari monggo enggal-enggal palakrama supados kangge nentremaken negari paduka sampun kelampahan palakrama nanging nyatanipun boten lono anggen paduka palakrama iki karana kararidu menawi kang kararidu menika tiyang sanes menika taksih wibawa paduka tasih wibawa upami dipun tegakaken pun lilakaken ya wis karben nanging kula atur inget ingkang gunjak menika sinten ingkang nyidra menika sinten menika kadang paduka piyambak sami putra Dwarawati nadyan to benten ibu nanging pedhak turuning Sri Bathara Kresna mongko menika kadang sedulur menapa kinten-kinten jagatipun sampun mingkup menapa kinten-kinten sampun boten wonten wanita sanesipun kok namung gonjak garwanipun kadang sepuh kok panjenengan terima menawi panjenengan terima monggo nanging kawula Traju Trisna ingkang boten terima sami keman pun sepelekaken kanyan sapa baik Pak sinipi sojo pang mawi wante angat bintane mangoto cepe mangolo cokro Pancatnyana wonten daru yen ngono Setija wis ora ana ajine babat pisan badhe aji kados pundi ing atasipun paduka menika Narendra tur paduka nyuwun pangapunten sampeyan niku wong lanang kok mringkus dadane wonten tetembungan sinuwun sedumuk bathuk senyari bumi tohe pati sinipin nggih Prabu Boma Narakasura dupi nampi atur ingkang ageng kepatihan Pancatnyana miwah titiyanira Wilmuna merbabak bang pasuryane andhek angati rapane kali krek-krek kanang pojok geter astane Sang Prabu Boma Narakasura umawe astane dawah mestakane ingkang raja den Samba temah Kapidara
Prabu, Koko Prabu. Kenging menapa Paduka Kanjeng Koko Prabu dideng janji? Rikala semanten Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe ndhawuhaken kaliyan kula nanging nyatanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu duka mawantu-wantu. Koko Prabu, menawi Koko Prabu sampun wantala monggo kula atur mejahi Paduka kula. Piye? Piye? Niki margane patimu. Lah ngoten niku perwira. Wong lanang tenan niku ngoten niku. Jaraken anake bidanen bojone. Lakonono getih lereh-lereh. Sinuwun. Ora mboten priksa. Sambane pancen bagus. Sinten ingkang mboten ngundangaken bagusipun samba ning cacate celutak gragas nek karo wong liya mangsa bodho karo mbakyune ipe wanuh wani tundak murang susila cala mentah samba sing mari bagus tak mergo irunge bangir nek irunge bangir niku ingkang kangge ngarasi garwa Paduka. Mudyan. Mudyan kowe. Sapa niku nempun ilang baguse ora payu rane wong wedok sing gelem salah bakal suntangan meneh. Menapa malih nek panjenengan menika sampun tega tegel nguripi wong kaya ngeten iki padha karo ngingu wisa ngingu racun. Ngicuk-icuk tunggak kemado ngingu tunggak rawe. Mboten burung digateli. Nek kula pateni sisan, ora pateni kanggo apa menungso kaya ngene ya kowe. Koko Prabu biar kowe. Pun ilang kelilipe pun boten enten ingkang badhe ngraridu malih ngono Pancajana. Inggih Sinuwun. Ning piye Pancajana menapanipun adikku mati aku kok tegel mong aku iki rikala semono wis rila. Adikku ki wis rila Pancajana. Yen Nyanawati tak ulungake si Samba. Jebul kebranang rasane atiku merga saka ucapmu mau pengin ngreksa kawibawanipun Sang Prabu Bima Narakasura. Boten sisah
Mboten sisah paduka Kanjeng Sinun ajrih lan getun mati ya wis arep duwe sedulur nek kira-kira bakal mantri betile urip pedah menapa yo nek panjenengan Anyanawati, aja gelo rasane atimu. Dina iki samba wis mekaning pati. Tak juwing-juwing tak jeng-jeng pangkene. Tak uwat-awut. Tak sebar batang isi samba. Ning alun-alun karo Traju Trisna. Ben diolor-olor gagak pangkene. Syukur mangayu bagya menawi paduka sinuwun. Boten netepi menapa ingkang dados pangandika paduka ing mangka wonten tetembungan Narendra kedah lati pakarti nyariji nanging nyatanipun paduka boten netepi dumateng pangandika paduka piyambak. Ning aku slega rasane atiku wis ora ana sing ngribeti tetepo Anyanawati kowe dadi garwaku. Inggih kula boten badhe leladi kaliyan paduka. Kula badhe leladi kali paduka pun samba ngantos dumugi ning telahan. Waduh Anyanawati. Wah, piye iki? Oh, Anyanawati. Kowe kok ora krasa yen aku iki tresna karo kowe Anyanawati, Anyanawati. Panjenengan kula sinuwun. Adiku mati, bojoku mati, piye iki? Nggih sampun kajengipun. Kajengipun piye? Nggih menapa malih? Menahipun Anyanawati mboten tresna kaliyan paduka nggih sampun. Perkara samba mati Anyanawati temekane pati ora apa. Lah iki mengko yen nganti Kanjeng Rama duka kepiye? Mereka ngrama menika duka tegese wong tuwa sing ora adil, wajib diwaneni. Dicangkemmu lho. Lah badhe kados pundi? Menapa paduka namung badhe mringkus? Yo, tak pikire dhisik. Wonten dawuh sinu. Yo, tak pikir-pikir ya tak mung getuni perkara Anyanawati getuni si samba sing kebacut tak pateni. Jeneng aku iki ratu sing ora duweni adeg-adeg. Nyatane Kanjeng Rama ku ya ora adil. Lah iki paduka ora priksa piyambak. Ya wis yen to pancen mengkono. Paribasan kriwikan dadi guru juga. Panjenengan timbang diluruki wong ngluruki yang Anyanawati kabeh para prajurit Traju Trisna krek kampet brungkat ki menak trajange dhewe. Wong Dwarawati Mas padakno. Dina iki ora ana wong tuwa kawana enenge satru bebuyutan. Yen perlu Pandhawa ngebyuka. Cilik ora gedhe temekane pati. Bumo samat ning gati sawiga ing diri ayo babakno kridaku.